Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Walladzi amarna bi iqamati syi'ari dinil Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul bariyah. La haula wa la quwata illa billah, amma ba'd. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para pak yai bunyai, para ustaz ustazah, para habaib syarifah, para sesepuh ugi para pinisepuh ingkang sanget kawula mulyakaken saha ingkang sanget kawula hormati. Dumateng Ibu Ketua Muslimat Ranting Wono Kasian leres ingkang kawula hormati. Dumateng Ketua Syuriah rawuh, oh ingkang pundi panjenengan? Ugi niki ingkang rawuh kena tepangan rumiyin sinten kemawon biar saya kenal ngaten nggih. Ketua Syuriah, lajeng Tanfid, lajeng Pak Wo, lajeng Pak RT, lajeng Pak RW ingkang wingking Pak RT, Bendahara, Ibnu Sedoyo, sekretaris ingkang kawula hormati. Dumateng sederek-sederek fatayat, dumateng panitia penyelenggara pengaosan wonten ing sonten menika ingkang kawula hormati. Dumateng sederek-sederek Ansor, Banser, Ibnu, IPPNU ingkang kawula hormati. Bapak Kepala Desa beserta perangkatnya, ugi dumateng sedaya jamaah ingkang rawuh wonten ing mriki panggonan yang tidak bisa saya sebut satu persatu, yang pasti yang hadir pada sore hari ini jamaah pengaosan. Selain jamaah pengaosan, jamaah tahlilan res, selain jamaah tahlilan, jamaah tibaan, yasinan, wakian, narian, manakipan, torekotan, rotipan, wonten apa mboten? Mboten wonten. Bantengan, berarti ingkang kathah kang rawuh niki jamaah berot. Mboten kesupen malih dumateng tukang son, tukang terop, tukang foto, tukang syuting, tukang parkir, biyada sinoman, tukang sadean sedaya ingkang kawula hormati. Pertama-tama marilah kita ucapkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena atas rahmat, taufik dan nikmatnya kita semua dapat bermuajahah, dapat bertatapan muka di tempat yang insya Allah penuh dengan barokah ini dalam keadaan sehat walafiah. Amin Allahumma amin. Salatullah wassalamuhu semoga tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarganya, para sahabat-sahabatnya, juga kepada umat Islam semuanya. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, alhamdulillah wonten ing sonten menika kita kalian Gusti Allah dipun pinanggihaken wonten ing mriki panggonan dalam keadaan sehat dan bahagia. Mudah-mudahan barokahnya ngaji, barokahnya silaturahmi pada sore hari ini, ilmu yang kita dapat dari sini tempat mudah-mudahan manfaat dunia ngantos dumugi akhirat. Barokahipun ngaos, mugi-mugi kita sedaya dipun paringi hidayah, dipun paringi tambahing rasa iman lan takwa dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Barokahipun ngaos, mugi-mugi kita sedaya dipun paringi kesehatan zahir batin, umure panjang barokah, dijauhkan dari balak dan musibah, anak putune soleh solehah, rumah tanggane sakinah mawaddah warohmah, rezekine lancar kathah turah barokah, menawi turah kenging saged tumbas kebonan lan sawah, lek turah malih kenging damel nambahin dan dani omah,
lek turah malih kenging damel tumbas sepeda lan motor sing mewah, lek turah malih kenging damel tumbas sapi sing gede-gede lan bengah-bengah, lek turah malih kenging damel sareng-sareng bidal ziarah dateng Makkah lan Madinah. Barokah ngaos menawi mangke sampun wekdal kita dipun pundhut kalian Gusti Allah, mugi-mugi dalam keadaan husnul khotimah. Bapak Ibu, panjenengan kala mau mangkat saking griya dateng mriki jam pinten? Jam 1 sak mangke jarum jam menunjukkan pukul 14.33 dadose sak mangke jam 2:30. Panjenengan sampun 1,5 jam ada di sini. Kinten-kinten panjenengan sampun sayah napa dereng? Keju napa mboten? Ngantuk napa mboten? Menawi dereng ngantuk tur mboten kesel, kinten-kinten mangke ngaose nyuwun rampung jam pinten? Jam pinten Bu? Ngerti ngono ra sida teko aku. Sak mangke jam 2:30 lek panjenengan njaluk buyar jam gangsal niku asare muepet pol. Lah nggih to? Ngaji yo ngethuwa mari sampai engko isa, tapi lek kewajiban salate ditinggal malah dosa ra kira-kira. Lah nggih to? Nah, mature niki ngaten, keripik gedang godhoh telo. Nah, titik edang pokoknya rata. Durung-durung banter terus keliru. Kate malih panjenengan menawi nyuwun rampung jam gangsal pangapunten karena saya habis ini ndak pulang, langsung perjalanan ngisi ngaji di Tirtoyudo. Di sana tim kami sudah berangkat ke sana dan insya Allah nanti habis isak saya sudah harus ngisi di sana. Atose niki nggih ngajine nggih sauntawis ngaten nggih Bu nggih. Engko ya paribasan kesel ya mudhun saiki dimulai 2:30 lek jam 3 kesel ya buyar ngono lho Pak. Lho lah kok lho iki piye? Kangge ngawali atur monggo dipun awali kalian waosan sholawat sareng-sareng nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti Allah, mugi-mugi acara wonten ing sonten menika angsal ridhanipun Gusti Allah ugi angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صل على محمد. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله. قلب بالحق تعلق
وبغار حراء تألق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله صلوا على النبي محمد. Para rawuh ingkang kula hormati, sak mangke monggo ngaos sareng-sareng. Alhamdulillah pada hari ini kebetulan kita bertepatan dengan awal bulan Sya'ban. Nggih. Bulan Sya'ban menika lek mature tiyang Jawi diarani bulan ruwah. Berarti Ramadan menika tinggal berapa hari lagi? Tinggal 1 bulan. Nggih. Para rawuh ingkang kawula hormati, menawi bulan kepengker bulan Rajab itu dinamakan bulan menanam. Maksudnya menanam kebaikan. Nah, bulan Sya'ban menika bulan apa? Merawat, gitu. Insya Allah mangke manene ketika bulan Muharram dan bulan Syawal. Jadi di dalam bulan Rajab kemarin lusa kita dianjurkan menanam kebaikan. Di bulan Rajab kemarin, barang siapa yang melakukan kebaikan di bulan Rajab, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan pahala yang berlipat ganda. Nah, sak mangke para rawuh, paribasan kula kalian panjenengan sedaya diibarataken nandur kembang. Tapi lek boten diopeni, ora disirami, apa maneh kait nandur niki ora diongak. Kinten-kinten tanduran niku mangke bakalan tukul napa mboten? Wonten sing mboten tukul, ana paling tukul tapi ungkris-ungkrisen. Nggih ta? Ana kae tingis ngono lah kok mara dicucuk pitik. Karena napa? Ora dipageri. Jadi orang merawat, contohnya merawat tanaman niki yo disirami.
Ya dirabuk, ya dipager, biar apa? Biar terhindar dari hama. Nah, sami kalian kita sedaya, apabila di bulan Rajab kemarin lusa kita dianjurkan menanam kebaikan. Tapi apabila tanaman itu tidak kita pelihara, tidak kita rawat di bulan Syakban ini, ya mohal lek awake dhewe emben bakalan manen api. Lak ngoten to? Pramila saking menika, monggo kita sedaya sami istiqomah. Istiqomah anggen napa? Istiqomah anggenipun ngibadah madhep mantep saestu dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Di dalam bulan Rajab kemarin lusa banyak kesunahan-kesunahan yang kita lakukan. Seumpama di bulan Rajab kemarin lusa wonten ingkang nutuk posone. Wonten ingkang nutuk napa mboten? Wonten? Alhamdulillah. Nutuk ngantos pinten dinten, Bu? 3 hari. 3 hari niki tilik-tilik, Pak. Dadi 3 hari niki misale wong medhayah mek kula nuwun ngoten tok, ora sida mlebu. Paribasan wonten bulan Rajab kemarin lusa, kula kalian panjenengan sedaya nandur ngibadah berupa puasa. Di bulan Syakban niki awake dhewe yo ayo padha ngopeni ngibadahi. Ojo morocos pleng. Oh, dumahne aku winginane Rejab aku semari ibadah tak pol-polno ganjaran ku winginane sik akeh mangkane aku saiki tak ngaso sik. Ojo. Ben lek wis wayahe posoan aku tak ibadah maneh. Kadang menungso kadung kepenakan ngaso katene tandang aras-arasen. Gitu. Di bulan Rajab kita juga dianjurkan untuk ibadah apa lagi? Melakukan qiyamul lail. Napa qiyamul lail niku? Basane wana kasihan menika bangun di waktu malam. Tangi ing tengah wengi. Nuwun sewu, warga masyarakat wana kasihan menawi dalu tangi napa mboten? Tangi, alhamdulillah. Bapak-bapak menawi dalu tangi, Pak. Tangi. Tangi sedaya nggih. Kula yakin mesti bapak-bapak niki lek dalu mesti tangi, nggih Pak nggih. Tangi napa ngapunten tangian? Napa? Oh. Lek wong lanang bisa dipastikan bengi mesti tangi. Nang jeding nguyuh. Bar ngono balik maneh nang kamar turun neh. Wong wedok akeh-akeh ya tangi padha wae. Melok nguyuh pisan. Mari ngono balik nang kamar turun neh. Yang dimaksud qiyamul lail niku napa? Tangi ing tengah wengi niku bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena di 1/3 malam Allah Subhanahu wa taala membuka pintu langit lebar-lebar. Tujuannya napa? Mengabulkan doa-doa orang yang mau bermunajat kepada Gusti Allah. Mangkane Bapak Ibu, napa qiyamul lail niku ganjarane kok ageng sanget. Karena sapa wonge sing gelem tangi ing wayah wengi njaluk nang Gusti Allah niku melewati beberapa proses. Jelas godone setan niku ya gaweti. Setan lek nggodha tengah wengi niku rupa-rupa. Ana setan rupa hawa adem. Ana setan rupa selimut. Sejingkas sing rada abot, ana setan rupa bojo, Pak. Arepe tangi kok kademen, hawane semriwing, akhire ra sida tangi, mungker meneh. Arepe tangi, pikirane gak apa-apa wis adem. Mari ngono ketok kemul kok koyoke anget lek kemulan, kemule ditarik meneh. Wis gak sida tangi. Katene tangi karepe sing wedok, alah dilalah karo sing lanang kok digandoli turun neh.
Akhirnya sing gandoli setan rupa bojo. Dan orang-orang yang berhasil qiyamul lail, orang-orang yang bisa mengalahkan bujuk rayunya setan. Masih adem diterjang, masih ngantuk diterjang, masih ketok bojo diterjang. Demi apa? Demi bermunajat dateng ngarsane Gusti Allah. Melakukan sholat hajat, melakukan sholat tahajud, masya Allah, ganjarane ageng sangat. Liane sing gak gelem tahajud, ya turu karo tahanyut. Sing tahajud oleh ganjaran gede, sing tahanyut oleh ketek gede. Podo-podo oleh. Tapi beda nilaine, nggih napa mboten? Sing tahajud sing gedhe ganjarane, sing tahanyut sing gedhe keteke. Beleke. Nah, tahajud, sholat malam, bermunajat kepada Allah di waktu malam itu jangan hanya dilakukan ketika bulan Rajab saja. Di bulan Sya'ban dikomahaken ingkang saestu. Sinten tiange sing ngopeni tandurane saene metu-metune sing dilebokne kerdus 2000. Mari ngono nuwun sewu, mulih teka pengajian. Ngaso moro-moro wis bengi. Lah kok ana jam 8 arepe turu. Lah kok krungu ndek pagedangan ana abane. Ya apa Kak? Bener, Mas. Matikan musik. Kok mau banteng apa jarane kecepet to, Cak? Ya Allah. Ketika ana bantengan. Napa kinten-kinten sangu 2000? Mboten kira. 20.000 kadang ya ora kira. Nggih to? Sik digawe parkir 10.000. Mari ngono gawe sangune anake. Mari ngono gawe nyawer. Nggih ta? Arepe nyawer, HP-ne titipno nang mburi. Teleng ya, videono aku. Karo nyawer. Gitu wis dhuwit tok nek genduteno. Nuwun sewu lho Pak, nuwun sewu. Kula namung nirokaken tiyang-tiyang lho Pak, nuwun sewu. Santri lulusan apa? Musik kok. Lulusan pondok karo gedrupindo isih perawan durung tau ketemu mare sing ya iso Pak kula kan nggih nirokne ku mau mari ngono teko mburi malah disuwiti teko mburi malah dikeploki ayo Bu Bos entekno Bu Bos entekno Jawa kok maneh teko tase ngetokne 1.000 karo dikidir-kidir tak rewangi sarungan gawe sangka wis mari kabeh mari ngono wis delok kene HP-ne aku tak update status mari ngono ndeloki anune dhewe iya aku iki aku mangtah sing mbok videono mangtah aku sing nyawer mangtah iya iku sampean anjir keren banget gua ya Allah kuwi lho digawe nyawer gak eman 1.000 200.000 kadang ora krasa digawe sedekah 20.000 sik mikirno mekar iku dadi berlagak kaya sultan di kalangan bantengan mulih nangis perkara beras entek ngono ku menungsa kaya ngene ten mriki wonten napa mboten kinten-kinten wonten napa kathah menawi kathah tiange dugi napa mboten menawi dugi tiange jaler napa setri satri menawi setri lungguh pinggir pundi ngarep tengah apa mburi oh alah gawe kudu ngopo
Allah, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Monggo dados tiyang yang gemar bersedekah. Nah, kuwi sing seneng sedekahe. Kula kalian panjenengan sedaya. Dan sedekah itu tidak harus berupa uang saja. Seumpama kita kok nggak punya uang, uangnya kok pas-pasan. Nggak ada nopo. Daharan panjenengan betoten pengajian kados ngaten ana sing gawa lumpur, ana sing gawa pastel, ana sing gawa nagosari, ana sing gawa napa niku Pak lemper niku sanes undi-undi niku Pak niku pugong sing diuru-uri nganu niku napa jenenge napa kelepon desa mari ngono iku niku jenenge go tak kue talam ana sing gawa rokok lho Masya Allah ana sing mek teko nggawa kabar tok ana karo ngomong sepurane ya aku mang gak iso nggawa apa-apa. Lah wong ngancane ya pas dia omah gak apa-apa, kan mek nggawa kabar tok. Ya Allah, tidak punya uang, punyanya makanan panjenengan beto daharan. Iki ya termasuk sedekah. Sedekahnya berupa makanan. Kok orang duwe daharane, panjenengan duwene aqua, ya sedekah banyu. Saumpama kula mboten gadah napa-napa, namung cekap ditedha tiyang ten griya tok. Saumpama panjenengan tenagane sik sehat, tenagane sik kuat, melok ngrewangi. Ngunggahno pentase, pasang-pasang umbul-umbul, kados ngaten nika. Nyapu-nyapu ning panggone niki sedekah dengan tenaga. Atau melok kerja bakti ndek kampunge niki sedekah dengan tenaga. Tapi nuwun sewu, Pak, nuwun sewu, lek melok kerja bakti ndek kampung iku ojo teko keri-keri, mulih dhisik-dhisik. Nah, kadang zaman sakmangke niku kathah sanget. Tiang kerja bakti tekone keri, mulene dhisik. Mari ngono kae teko ngemplok gedang goreng. Kae teko ngemplok telo. Mari ngono kae nyandak pacul karo dikongkon motono. Tulung fotono yo ngono. Pacul cekrek wis mari ya, wis mari update status kerja bakti guys. Mari ngono dilungkas mulih. Nah, nuwun sewu. Kedah sedekah nganggo tenaga lek tenagane sehat. Baru lek tenagane mboten sehat, kinten-kinten sedekah ndamel napa? Sedekah dengan menyumbangkan pikirannya. Saumpami wonten acara napa-napa, kita nderek urun rembug, ikut memecahkan masalah, kita nderek rapat. Niku sedekah dengan menyumbangkan pikiran. Ananging nuwun sewu, Pak, tiyang sedekah dengan menyumbangkan pikiran, kalih tiyang tukang usul niki beda, Pak. Ngapunten. Lek tiang tukang usul niku bener apa-apa mek usul tok. Tapi gak tahu ditandangi. Arepe ana muslimatan ndek ngono kasihan usul. Usul. Arepe ana bantengan usul. Karnavalan usul. Usal. Mari ngono ra gelem tandang hati-hati. Wedine ngono iku sok mati dikabarkan dalam keadaan usul. Hati-hati. Mong kakean usul iki ra gelem tandang ki hati-hati tenan. Kok titenono. Wong ana kasihan mari ngono kok mati usul. Ya berarti iku penggane tukang usul. Menyumbangkan pikiran. Lek saumpama pikirane mari kenek setruk. Rodok lemot. Mboten saged menyumbangkan pikiran. Nyumbange sedekahe ndamel napa? Ndamel donga. Turut mendoakan agar acaranya berjalan dengan lancar. Nah, sukses itu juga termasuk sedekah. Baru lek ndonga ae ora iso, iki kudu didongani lan disembayangi. Niki saking pentingnya sedekah. Terus tandane tiang takwa sing nomor sekawan walladzina yu'minuna bima
unzila ilaika. Lan wong-wong kang padha iman ing samu barang kang den turunaken ing Kanjeng Nabi Muhammad iya iku iman marang Al-Qur'an. Kita sebagai orang Islam, Al-Qur'an jangan ditinggalkan. Karena apa? Al-Qur'an itu mukjizat terbesar yang diturunkan oleh Allah di muka bumi. Mukjizat terbesar. Al-Qur'an niku kitabe wong Islam. Al-Qur'an niku pegangannya orang Islam, pedomannya orang Islam. Kalau pegangannya saja ditinggalkan, cekelane ae ora tahu dicekel, ora tahu diongak. Mari ngono piye karo uripe awake dhewe? Hidup kita tidak bakalan terarah. Karena apa? Karena kita meninggalkan pegangan kita. Leres napa mboten? Kathah ingkang matur, kula tiyang Islam neng nggih, gadah Al-Qur'an napa mboten? Gadah. Diwaos napa mboten? Nggih jarang-jarang, kadang nggih namung dideleh ten ndukure cendela gawe tutupe angin-angin nganti badangen. Ana maneh kadang kula lek medhayuh ten griyane tiyang mek ana nek ndukure bopet. Lek orang ngono ana ning ndukure TV. Lek orang ngono ya ana ning musala ning jero omah tapi ra tau dibuka. Al-Qur'ane kadang sampai kerutuan kebocoran banyudan. Sampai rupane ora karu-karuan. Rupa ora karu-karuan mergo ora saking keseringan digawe, ra tau digawe, ra diopeni. Dan iki lho Bapak Ibu. Al-Qur'an niku mukjizat terbesar. Mula kita sebagai orang Islam jangan sampai meninggalkan Al-Qur'an. Para rawuh, Al-Qur'an diwaos. Alhamdulillah. Derek hataman. Alhamdulillah. Selain hataman lek mboten hataman ngoten niku ten griya nggih diwaos. Alhamdulillah. Sedinten sedalu pinten juz? Pinten Bu? Sak-sae, nggih, sak-sae. Sak-sae niku ya lek gelem sak jus ya sak jus. Lek gak gelem ya setengah jus. Lek gak gelem ya sak lemper. Lek gak gelem ya sak mikra. Lek gak gelem ya gak buka. Ya tapi kadang ya akean gak geleme. Nah, kuwi. Buka Al-Qur'an kabotan. Buka HP, check out bolak-balik TikTok, Shopee, Lazada, Tokopedia, sembarang. Sampai bojone kesel sing bukane lawang bolak-balik tok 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 paket. Sapa bojone apal paling tak ibumu iki paling. Tibake tuku apa? Tuku sido. Tuku sipatalis. Tuku daster 35.000-an. Wis digawe ngentut sepisan suwek. Ya Allah. Buka HP lanyah. Lanyah. Ngetik sampai mboten nguasaken apal nang gene. Nggih ta? Nggih. Tapi Al-Qur'an kadang jarang-jarang dibuka. Makanya Al-Qur'an itu dibuka oleh siapa? Oleh orang-orang yang benar-benar iman dan takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua tergolong orang yang iman dan takwa kepada Allah. Al-Qur'an jangan sampai ditinggal karena itu mukjizat terbesar yang diturunkan oleh Allah di muka bumi. Ingkang dipuntrami kalian Kanjeng Nabi. Lek awake dhewe ancene bener-bener iman nang Gusti Allah lan nderek tuntunane Kanjeng Nabi Muhammad, jangan meninggalkan Al-Qur'an. Saumpami wonten ingkang matur kados ngaten, "Ning, tapi kula niki sampun sepuh, kula niki sampun tuwa, ilat kula niki kaku. Kula niki wis gak iso paribasan dikongkon ngaji Al-Qur'an, Pak, Bu, nuwun sewu. Tidak ada kata terlambat untuk belajar. Pangapunten kula tak cerios kedik mawon. Niki jam pinten sih? Oh, jam 4 kurang seprapat. Meh mari ngene cak kurang 5 menit tok kok. Oh, kok lalu-lalu iki ya apa? Pangapunten kula tak cerios kedik kemawon. Mbah putri kula, mbah putri dari ibu saya, nggih. Piyambakipun dari keluarga Nasrani. Jadi
Mbah putri saya itu aslinya Blitar, Binangun. Oh, mana sing buri. Oh. Jadi Mbah Putri kula niki asli Jawi, Jawi nyel. Mbah Putri asli Blitar, Binangun, Mbah Kakung asli Jogja. Lajeng piyambakipun berhijrah, piyambakipun tinggal wonten Kedung Banteng Sumber Manjing Witan. Saya juga aslinya sana, kemudian saya menikah dibawa sama suami ke Gondang Legi. Jadi kula niki asline wong dawe so Pak, kesa, tapi alhamdulillah masih desa ya wayu kok Pak. Nah, Mbah Putri kula niki dari keluarga Nasrani. Kakaknya Nasrani, semuanya Nasrani. Keponakannya sampai sekarang Nasrani semua. Nah, dinikah kalih almarhum kakung kula piyambakipun diajari memperdalam agama Islam. Dadi mbah kula niki saged maos Al-Qur'an niku nggih sampun sepuh. Mbah saya belajar ngaji Al-Qur'annya niku bareng kalih kula. Tapi piyambakipun tidak pernah putus semangat. Kula ngaji Iqra bareng mbahku. Berarti aku ngaji Iqra nang mbah lanang, mbah wedok ya melok ngaji pisan nang mbah lanang. Kula ngaji Quran juz 1, mbah wedok kula ya ngaji Quran juz 1. Piyambakipun alhamdulillah sampai di akhir hayatnya, piyambakipun para rawuh namine sampun sepuh. Beliau wafat di usia 93 tahun. Yang saya tahu tiap hari mulai beliau bisa baca Al-Quran sampai di akhir hayat beliau tidak pernah yang namanya satu hari pun meninggalkan baca Al-Quran. Meskipun itu bacanya terbata-bata. Mbah kakung kula niku ngajar tajwid. Jadi mbah wedok kula niku sekalian diajari tajwid yang benar. Tapi namine tiyang sepuh belajar jelas terbata-bata. Jadi lek maca Yasin niku lek maca Fatihah niku masih sembayang niku Fatihah ngaten Pak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Ya kana butuh ya kana stangin ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tapi sagete pancene niku dan itu mantep. Itu mantep. Alhamdulillah para rawuh piyambake Yasin hafal. Waqiah hafal. Dan kula alit piyambakipun Masya Allah nggih niku wau ora pedhot-pedhot oleh maca Al-Qur'an. Jadi niki monggo dados napa nggih pelajaran untuk kita semua. Jadi tidak ada yang namanya kata terlambat untuk belajar meskipun usia sudah mulai menua. Meskipun usia sampun sepuh. Tiang lek enten niat nebete ati bismillahirrahmanirrahim aku tak belajar niat ngaji. Mboten usah malu. Saya dulu pernah ngajar di daerah akordion, di daerah Tunggul Wulung Dinoyo. Jadi saya pernah buka privat baca Al-Quran di sana, di Malang Kota. Murid-murid saya itu tidak hanya anak kecil-kecil saja. Murid-murid kula niku Pak, kata-katanya tiyang sepuh-sepuh. Dan kebanyakan murid saya itu mu'alaf, Cina-Cina yang baru masuk Islam. Jenenge Cina Pak, nuwun sewu. Ilate rada angel diuri Iqra. Ayo Cik, bismillahirrahmanirrahim. Ngoten nggih manut Pak, tapi ngaten. Bismillahirrahmanirrahim. Cik, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ndak apa-apa. Ini apa ini? Ba. Ca. Sya. Ngaten Pak. Ya. Ha. Ho. Lek ngarani da, lo. Tapi karena semangat niku wau, kadang sampai sing bener-bener Islam dari lahir dikalahkan. Nggih napa mboten? Kadang sampai yang Islam dari lahir gak pernah mau belajar. Al-Qur'an kadang gak gelem diwaca. Al-Quran kadang gak dibuka, dikalahkan oleh mereka-mereka yang baru mu'alaf, baru masuk Islam, kepingin belajar temenan.
Nah niki lho, ayo digawe penyemangat awake dhewe. Al-Qur'an niku aja digawe duwen-duwen. Al-Qur'an niku aja digawe hiasan. Al-Qur'an itu jadikan pedoman untuk kita semua. Karena itu kalam-kalamnya Gusti Allah. Menungso sing cinta nang Kanjeng Nabi Muhammad, derek tuntunane Kanjeng Nabi Muhammad jelas gelem maca Al-Qur'an. Para wali maca Al-Qur'an. Wali baca Al-Quran, sunan-sunan mojo Al-Quran, para kiai mojo Al-Quran, para ulama mojo Al-Quran. Sedangkan kita yang orang biasa, masa mau meninggalkan Al-Quran. Selain itu, kita juga harus memperbanyak membaca sholawat. Kersane nopo, sami angsal syafaate Kanjeng Nabi. Syafaat niku nopo sih? Syafaat niku pitulung. Bu, nun sewu. Panjenengan menawi ten griya jujur mawon. Panjenengan menawi ten griya mendel-mendel. Kalih nyambut damel ning omah rijik-rijik. Biasane sing disetel sing dimirengaken niku dangdutan campur sarian berotan napa selawatan. Oh, selawat. Masya Allah, wono kasihan nggih Pak nggih. Dadi mulai isuk niku nyetel selawat tok sampai bengi tok nggih. Oh ya Allah, ndek kene iku dadi dangdut gak ngerti, Cak. Gak ngerti. Campur sari gak ngerti. Oh, gak ngerti wayah maksudnya. Mari ngono bantengan niku yo gak ngerti. Cak ngertine selawatan tok. Mulai tangi turu Cak sampai kate turu maneh selawatan tok, Cak. Aku tak kepengin ngetes. Kan mature panjenengan kala wau lek nang omah nyapu-nyapu kurah-kurah sing disetel selawatan. Berarti kan kabeh niki jenenge mulai cilik sampai sepuh nyetel selawatan lak pun ngelontok tah jenenge selawatan. Nggih to? Lho ngelontok di luar kepala. Kula tak selawatan panjenengan sing terusaken. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala ali khairal bariyah. Alhamdulillah, berarti bener Cak, bener. Cocok iki. Kan sik kaitan. Alhamdulillah. Sip. Cuma kudu lebih keras lagi. Yang belakang juga harus ikut, kan ngelontok tadi, kan apal. Ayo. Pokoknya nuwun sewu pangapunten. Sing mboten ketinggalan mangap berarti mboten maca. Ayo. Aku ki nggawe moto sampai 4 iki. 1 loro kacamata loro iki 4 iki. Tak duwelok kabeh. Pokoke nganti ora mengo berarti ra maca. Lah mau jare ngelontok ora iso. Ayo. Ma anta illa hati-hati tenan lho Pak mripatku 4 tenan lho iki. Khairal bariyah ma anta illa Alhamdulillah, Masya Allah temenan anjene sampai mbae mung telah toleh ngono nguasne pinggire pokok pinggire mangap jare bunyai mau kan ketok mangap dadi mbae sampai mangap. Iki saking ngelontoke Cak sampai mangap. Mboten napa-napa, Mbah. Panjenengan ndugani pengaosan ingkang pundi menika wonten selawate, senajan pun mangap tok ngaten nggih oleh ganjaran. Nggih, heeh. Dadi enake wong melu pengajian iki ngene iki. Lungguh teko, mangap tok oleh ganjaran, Mbah, oleh ganjaran. Tapi pun kebabasan ngantos mangke wangsul. Iki selawat pertama. Selawat ke Mustafa ibu-ibu sakniki mendel kula tak mirengaken bapak tok lah ketua Suriah ketua Tanfidiyah mari ngono Pak RW Pak RT Ipenung ya kudu apal ta ya jelas iki wis ngelontok pokoknya sing setri-setri mendel meneng temenan nih meneng niki khusus sing jaler tok niki
Iki apalagi di luar kepala loh, kepalanya orang laki-laki itu banyak, itu kan ya di luar kepala. Ya asyiqal Mustafa. Napa apa? Oh, nggih nggih nggih. Oh, di luar kepala. Nggih nggih nggih. Di luar kepala. Iya, iya di luar kepala itu tadi. Maksudnya kan tidak masuk kepala sama sekali. Sudah di luar, sudah sampai lari keluar angkasa sana. Iya. Qadraqaka sofa sofa. Lah iku melu mengono kok. Wa taba wa qadraqa. Alhamdulillah. Mari ngono selawat ketiga. Hanitu hanini. Lah ya apa kok mek na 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 na. Oh sholawat tibaan. Nggih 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 nggih. Oh nggih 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 nggih. Bener bener bener. Lek sholawat tibaan ngoten sak majemuk wis apal kabeh. Nak nggih ta, sak kitab apal mulai teko ya Rabbi sampai ya Batrotim. Lho, sampai Fahtazal langsung tara bawah. Oh, wis langsung wis apal di luar kota. Di luar kota, di luar kepala. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Apal. Kadang sampai urang delok. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum alaihi ma'anitum alaikum bil mu'minina raufur rahim. Innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Sallu alaihi wapal. Iku mau hanitu hanini. Berarti si rodok lali, nggih? Heeh. Berarti diganti sitoke. Ya Hannan ya Mannan. Lali maneh namung setunggal nggih. Berarti kedah diganti sing sekirane sedaya niki sami apa. Nggih. Lek saumpama kula ganti kados ngaten, apal napa mboten? Ngomong tak turutane aku ora masalah sing penting kowe iki jenenge dudu jamaah muslimat jamaah ambiar. Allahu Akbar. Niku lho para rawuh, mau sholawat sing mirengaken mawon angsal ganjaran. Apalagi yang membaca sholawat. Ning berarti ning alim berot mboten angsal. Berarti mirengaken berot nggih mboten angsal. Lho niku sak kersa panjenengan. Nah nggih to? Tidak melarang. Kula mboten nglarang ya ora ngongkon. Orang larang ya ora ngongkon. Wong lek kadung seneng dilarang ora iso. Mboten saged. Dan berot niku kan kesenian yang ada di negara kita Republik Indonesia termasuk Kabupaten Malang. Lah nggih to? Nuwun sewu. Panjenengan badhe budal berot silahkan, panjenengan badhe nyetel berot silahkan. Tapi nuwun sewu, senenge panjenengan nang berot aja nganti ngalahne senenge panjenengan nang Gusti Allah.
Lek wis seneng nang Gusti Allah, insya Allah seneng nang liyan-liyane niki menipis. Soale sing pertama sing ana ning jerone ati iki Gusti Allah. Nabi Muhammad didahulukan. Nabi Muhammad itu yang membawa Al-Qur'an. Mula nuwun sewu para rawuh, wonten lirik kados ngaten. Sore niki sing anti solawatan marang Kanjeng Nabi, lungguh bareng dadi siji mireng kedawuhe para yai, dielengke lan digatekke mumpung durung keton purine, ngeyel aja mangkel yen kepathok pipimu mundak tak ciwal. Ayo Cak. Ya sik nemu iki pengajian ana ihir. Untung mbok nyaine munggah ora diswiti kiu kiu. Pangapunten nek kene iki asline ngajine karo nyanyine iki do senengan nyanyine lho, Cak. Soale lek pas pengajian ngono HP mang ora ana sing metu. Begitu anak musik ngono kabeh. Cancane kabeh dinatur marang Gusti ingkang maha luhur, mulaya sing syukur urip ning donya mugi bakal mulya. Allahumma sholli ala Muhammad. Terus ayat wa ma unzila min qablik, lan wong-wong kang padha iman ing samubarang kang den turunaken ing para rasul ing sadurungira Muhammad. Kita juga wajib mengimani kitab yang diturunkan oleh Allah kepada para rasul sebelum Kanjeng Nabi Muhammad. Di antaranya kitab Taurat, Zabur, Injil, lajeng Al-Qur'an. Lajeng para rawuh wabil akhirati hum yuqinun. Lan wong-wong kang padha iman anane alam akhirat kanthi yakin. Kita harus percaya adanya alam akhirat. Mergo alam donya niki ibarat nandur. Panene ning akhirat muga-muga oleh panen sing sae, tergantung nandure. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul, utawi wong-wong kang mangkono kuwi ya kuwi wong-wong kang sampun kasebat ing ngajeng kala wau percaya dengan adanya Allah, istiqomah melakukan sholat. Kemudian yang nomor 3 tadi apa? Sodako. Yang nomor 4 baca Al-Quran. Yang nomor 5 iman kepada kitab Allah selain Al-Quran. Yang nomor 6 iman adanya hari akhir. Maka orang-orang seperti itu adalah orang-orang sing mulya insya Allah uripe selamat donya dumugi akhirate. Amin Allahumma amin. Kala wau kula sampaikan Rejeb iku bulan nandur, ruwah iku bulan napa? Merawat. Kemudian nanti kita dipertemukan dengan hasilnya insya Allah di bulan Ramadan dan bulan
Syawal. Sakderengipun kula tutup, kula kepingin memanggil satu jamaah saja ke atas panggung. Barang siapa yang berani naik ke sini bareng saya, insya Allah mangke panjenengan mendapat hadiah. Hadiahnya dari siapa? Hadiahnya dari Pak RW. Oh, sanes Pak, saking kulo Pak. Monggo sinten ingkang kalau mau lho sing ngucap ihir mau lho. Nah, ayo. Berhormat. Matikan musik. Cak. Iki unik Cak. Ini muslimat unik. Coba diulangi lagi seperti yang panjenengan jalan dari sana tadi Bu. Kan habis ini mendapat hadiah. Enggak apa-apa kan ngajinya sudah selesai, sekarang tinggal hiburannya. Ya, sekarang tinggal hiburannya. Mari kita panggil salah satu ibu muslimat. Oh, diteng-tengi. Monggo. Berhormat. Matikan musik. Allahu Akbar. Cik. Monggo mriki. Alhamdulillah. Napa kok diteng-teng Ibu garwane ta? Alah. Pak, pangapunten nggih Pak, kula sambut sekedhap nggih Pak nggih. Niki kalih pados rezeki kok Pak ten nggih. Nuwun sewu Ibu, nggih kaparingan asma sinten? Eni Zulaika. Ibu Eni Zulaika. Panggilannya siapa? Eni saja. Eni. Bukan Eni Sagita, tapi panggilannya Eni saja. Oke. Asli pundi Bu Eni? Asli mriki mawon lah. Asli Wonokasian. Injih. Putranya berapa Bu? Alhamdulillah sekawan. Anjane ku mang kan ono joget ngulek onoan kuwi mau to, Cak. Dadi iki Kula kan manut bapake. Oh, manut bapake. Kula namun menyewakan lahan. Oh, menyewakan lahan. Betul. Iya. Ibu yang menyewakan lahan, bapak yang mencangkul. Seperti itu ya. Iya. Jadi ini memang benar-benar istri solihah. Istri solihah niku pancene kudu manut. Jare bapake nambah siji kas, monggo lahannya saya sewakan. Lah niki disewa per tahunnya pinten, Bu? Seumur hidup. Oh, seumur hidup. Bayarannya napa? Cinta dan kasih sayang. Bayarannya cinta dan kasih. Alah tukang son pingin. Ya Allah, kowe sik jomblo ya. Ya Allah, 2020 kok jomblo. Nayeng le. Inggih, alhamdulillah. Menjadi anggota muslimat sudah berapa lama Bu Eni? Kalau Oh, ketua. sudah ketua Fataya cuma dilengser sudah. Oh, Saya, ketua karena Fataya. Sudah kelamaan akhirnya dipaksa turun. Demo. Turun, wis tuwek, turun ojo dadi fatayat, wis tuwek, turun gitu ya. Oh Benar. Ya alhamdulillah, berarti ex ketua Fatayat. Agak sini Bu, ini ada liputan dari Indosiar, dari Antv, dari SCTV. Ya, ini dari televisi Nyuwun nasional. sewu lho nggih. Nggih. Monggo. Kasih ucapan halo. Hai. Fan-fanku semuanya. Pen. Iya. Mlebu TV. Mlebu video. Iya. Yang satu itu dari Innalillah. Yang satu dari Indosiar itu Bu, barangkali besok panjenengan bisa menyaksikan siaran ulangnya. Besok diliput di Indosiar, tapi acaranya jam 12, nama acaranya Patroli. Iya.
Nggih. Ibu Eni jelasnya kalau ex ketua Fatayat menika nggih ngajinya luar biasa nggih. Masya Allah, Al-Qur'annya tajwidnya jelas jos, solawatnya juga di luar ya luar kepala tadi, berotnya juga oke. Nah seperti itu. Kulo sak mangke tapi aku ki mang tasku ndek montor Cak, sampean nggo dhuwit ta Cak? Oh iya, heeh. Utang ya mari ngene. Sanes kula senyaur kan nggih. Oh mboten usah. Kulo tak mau surat pendek panjenengan sing rusak. Panjenengan rusak pendek mawon Bu Eni, pendek sekali Pun ini. surat pendek. Apa? Surat panjang mawon. Oke. Oke. Yasin maksudnya Yasin. Oh Yasin. Ora oleh milih tah. Oh iya iya. Ora oleh milih. Kayak surat yang panjang, Cak. Duh, jangan lho Bu. Jangan Neng. Jangan Neng. Kul huwallahu ahad. Oh ya. Ya, bisa agak sini. Heeh. Bangkeanmu kok wong mbok temen to, Bu. Hasil karyanya iya, dia. ini ketara lek manaan ngeten iki. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha Wa akhrajatil ardu asqalaha. terus sampai selesai. Wa qalal insanu malaha. Yauma idzi yasdu. Yauma idzin Yauma idzin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka auhalaha. Yauma idzi yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Alhamdulillah, kurang pede dilihat suami dadi nyirik-nyirik ngene. Grogi karena dilihat yang terkasih. Kowe gak duwe. Alhamdulillah ngajinya sudah. Sekarang solawatnya. Iya, solawat sing paling panjenengan remeni solawat nopo Bu ini? Iya, sholawat nariyah. Solawat nariyah. Oke. Sak mangke monggo dipun waos solawat nariyah. Oh, sholawat ganti deh. Napa? Sholawat Aja Jibril ya po enak temen ta Jibril. Solawat apa? Muhammad sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayiat wa tarfa'una biha indaka alat darajat wa tuballighna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Amin. Lanjut doa terus ngeting sampai selesai. Ngoten nggih. Tapi yo aja njaluk paruan. Sak mangke solawat sing biasae dilantunkan ketika acara-acara majelis-majelisan. Biasae panjenengan paling remen niku melantunkan solawat nopo? Atau lek pas karo kurah-kurah ning omah ngoten senengane mirengaken solawat nopo? Ya sholawat Jibril. Oh tibil kulub, sholawat tibil kulub. Sampeyan pun di paruan lho, Pak. Selawat napa niku? Sholawat tibil kulub. Oh nggih pun selawat tibil kulub. Ngapunten kula tak kalih rada lungguh nggih Bu Eni nggih. Nggih ngapunten nggih. Soale kula rada kudu nguyuh Bu Eni. Dadi kula ngapunten. Monggo napa. Nggih, sekedap mantun niki. Ngenteni Bu Eni mantun niki. Oh nggih. Allahumma sholli ala sayyidina. Pakai lagu. Allahumma sholli Sayyidina Muhammadin Kulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah ngajinya sudah, selawatnya sudah. Sekarang tinggal satu saja. Berot.
Pancasila. Karena menjadi warga negara Indonesia maka harus hafal Pancasila. Pancasila. Sing tegas. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kemanusiaan yang kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Dari semangatnya, alhamdulillah. Karek mbero tidak siji. Lagu napa sing paling disenengi? Santri Pekok. Sakref tok, Cak, sakref. Tapi kula nggak ada lirik. Santri Pekok itu saya ganti dudu Santri Pekok. Biasanya dinyanyikan sama orang-orang ketika sholawatan yang bocah keren, santri lulusan pesantren. Niku ciptaan saya, lirik saya ganti. Baru tahu nanti ae. Wis sing Santri Pekok sing biasa ya wis. Heeh, nggih. Monggo. Sak ref ae marine terus mulih. Cuma sak ref. Dereng ngasaran mantun iki. Ayo. Alhamdulillah. Cak, kene aku utang, Cak. Soalnya HP dompetku mau neng motor. Yuk satu sayur rapopo. Loh Bu, kirang loh Bu. Tadi dari surat pendek, berot, terus solawatan. Lah sampean iki purun tah ora? Purun. Wong yo 100 Purun pun alhamdulillah banting harga pun. Oh iya, banting. Aslinya aku mau kan Pancasila gak apal. Mari ngono sing sholawat mau yo rada lali. Terus sing nyanyi pedhot, rapal. Hah? Iya, dadi iki paribasan 100 iki susuk 75 asline. Nggih kula utang. Pangapunten monggo. Pun mugi-mugi barokah. Nggih, ngapunten nggih, monggo Bu Eni. Nggih. Ya Allah. Isih nemu-nemu ning wono kasihan ya Allah. Iki paribasan aku meteng ngono tak sambat tambah jebang bali. Wis ora karek donga. Ayo. Lek kepengin di musik tok ayo nanggap dhewe. Musik ketok tapi para tamu yang kau hormati, alhamdulillah sakmaki sampun 4:30, 2 jam sudah saya membersamai panjenengan semua. Mudah-mudahan barokahnya ngaji pada sore hari ini kita semua dipun paringi hidayah, diparingi tambahin rasa iman lantak pada tengarsanipun Gusti Allah. Mudah-mudahan hajat baik kita dipun kabulaken kalian Gusti Allah. Mugi-mugi kita diparingi sehat dohir batin, putra-putrine soleh solehah, rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah, rezekine lancar kathah turah barokah. Menawi sampun wekdal dipun pundhet kalian Gusti Allah, mugi-mugi husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin. Allahumma tawwil umurana wa sahih ajasadana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa ahsin akhlaqana wa wasi' arzaqana wa qdi hajatina ya Allah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamatan wa afiyatan
wa ziyadatan wa barakatan wa taubatan wa rahmatan wa maghfiratan. Allahumma ighfir wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana wa dzurriyyatan qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana anzil 'alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana 'indan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Untuk Bapak Ibu yang mau memutar ulang acara pada sore hari ini, panjenengan saged mirsani di channel YouTube Tio NO Wakir dan Cah Bantur, dan ada juga ini channel apa namanya ini Mas? Ababil Abab ya, Ababil. Panjenengan bisa memutar ulang acara pada sore hari ini. Makaten ingkang saged kawula aturaken wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.